Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Sugeng dalu para siswa ingkang kula tresnani, kepengin malih-malih kula Narbaya Adi ing materi nulis aksara nganggo sandangan. Ing sadèrèngé sampun kula rembak menika nulis aksara legena lan aksara nganggo pasangan. Sakmenika badhe ngrembug nulis aksara nganggo sandangan. Ingkang sadèrèngipun kula jlentrèhaken riyin napa ta sandangan niku. Sandangan niku wujud aksara kang nempel utawa rumaket ing aksara baku utawa legena yang menempel di aksara baku Hanasaraka sampai Magabatanga Hanacaraka nganti Magabatanga duweni fungsi ngowahi utawa ndhapuk swara vokal utawa konsonan. Yen aksara kuwi ora entuk sandangan, macane tetep nglegena. Wujud aksara sandangan enten 3, aksara swara, sandangan panyigek, sandangan wianjana. Menika wujudipun. Nah, sandangan swara. Jenise enten suku, wulu, taling, pepet, taling tarung. Suku niku ngucapake swara u. Tuladhane tembung gulu. Menika panulisane ga disuku, la disuku dadi gulu. Wulu niki wujude bunder alit. Ngucape utawa ndhapuk swara i. Tuladhane tembung siji. Nah, iki sa dikeki wulu, ja dikeki wulu dadi si. Nah, wulu ndhapuk swara i. Tuladhane sa diwulu, ja diwulu, munine siji. Mbedakake taling kalih pepet. Nek taling kuwi e karo e. Dadi rada angel. E kuwi tuladhane lele, e kuwi elek. Dadi nek wis iso mbedakake kuwi gampang. Men iso mbedakake piye? Dibiasake ngomong lele elek, lele elek, lele elek. Nanti akan terasa perbedaannya itu di mana. Kalau lele itu masih di tengah-tengah mulut, kalau elek itu sudah di pangkal tenggorokan. Nah, seperti ini cara menulisnya. Taling itu di depan aksara, taling, ho, taling, lo. Oh, ngapunten niki lele. Dadi taling, lo, terus elek. Ho niki lo. Ko banjur dipangku. Salajengipun pepet. Pepet niku men gampangnya niku sepet. Dadi mbedakake taling e karo taling e karo pepet e kuwi lele, elek, sepet. Oh, nek sepet repet terus sregep kuwi nganggone pepet. Niki sa dipepet, se po dipepet, pe to dipangku sepet. Nah, wujude pepet karo wulu niku meh padha. Nek pepet niku bunder gedhe, nek wulu niku bunder cilik. Lajeng pungkasan taling tarung. Tuladhane tembung loro. Nah, umpamane ora diwenehi taling tarung kan munine dadi lara. Gane diwenehi taling tarung dadi loro. Mun bentenaken teges sudah membedakan arti. Lo ditaling tarung, ro ditaling tarung. Munine loro. Salajengipun aksara panyigek. Panyigek niku mateni nggih. Mateni tembung kanthi konsonan. Sepisan wignan bentuke kaya tarung nanging buntute medhun.
mateni konsonan H, tuladhane tembung susah. So disuku, so banjur diwignan. Niku mateni H. Lajeng layar, niku mateni konsonan R. Tuladhane tembung bakar. Bo, ko langsung di layar niku bakar. Bakar layar, terus tiker, suker. Nah niku mateni R. Lajeng cecak, wujude ngeten. Mateni swara eng. Tuladhane madang. Modho diwenehi cecak dadi madang. Madang, padang, jinglang. Terus pokoke angger enek swara eng kuwi nggunakane cecak. Lajeng pungkasan pangkon. Pangkon niku mateni aksara dhewe. Nek aksara kuwi dipangku dadi otomatis dadi konsonan. Umpamane tutuk iki K sing keri dhewe nek ora dipangku kan dadi tuk-tuka. Gandeng dipangku dadi tutuk. Terus tembung gluduk. Nek ora dipangku dadi gluduga. Gandeng dipangku dadi gluduk. Otomatis aksara yang terakhir itu berubah hanya jadi konsonan. Ingkang salajengipun sandangan mianjana. Sandangan mianjana iku sandangan ing satengahing aksara, ing tengah-tengah. Dadi diapit. Wujude enten apa? Enten pengkal. Pengkal niku tengah-tengah kaya enek iyane. Cakra niku tengah-tengah enek ere. Nek keret kuwi re. Tuladhane nek pengkal sing tengah-tengah ana iyane gebyar. Tiga. Men e berarti dipepet. Nek nganggone taling dadi G. Kudune kan gebyar, ngomongine dadi gebyar. Sing bener kan gebyar nggunakane pepet. Terus bo dipengkal. Pengkal niki wujude meh padha karo pangku. Nanging pengkal niku langsung nyambung karo sikil aksara sing keri dhewe. Gebyar. Terus krasa nganggone cakra. Ka dicakra, kra dadi ngene. Terus krasa. Umpamane tembung liyane krungu, berarti ka disuku terus dicakra kuwi dadi krungu. Lajeng keret niki khusus kanggo tengah R sing munine re. Kretu. Terus krendha lan sapiturute niki cara nulisne. Nah, bedane karo cakra niku enten plundere, ada semacam bundetane, semacam tali di sini. Terus to dipepet kretek. Nek ditaling komunine dadi kretek. Nah, kretik kudune kan kretek. Nah, salajengipun gladhen sinau sesarengan. Monggo tembung-tembung niki diowahi dadi nganggo aksara Jawa. Monggo kula contoni riyen nggih. Kita aplikasikan penulisannya. Ini tadi soalnya. Jalmi berarti jo. Terus lo. Lo men mati dikasih pasangan mo. Nah, ini jalmo, biar i dikasih wulu. Nah, ini bunyinya jalmi. Lajeng satu hu. Sa, aksara sa. To, biar u, biar satu dikasih suku. Terus hu. Nah, ini suku. Satu hu. Terus dureng. Enten aksara napa mawon?
do, ro, eng. Lah taling tarung, taling piring ngarep, terus do, tarung. Ini do, ini bunyinya do. Terus taling karena ro, terus dicecak. Ini doreng. Nek nggunakane pepet engko dadi doreng. Jadi sekalian membedakan antara taling dan pepet. Karena kebanyakan kesalahan itu membedakan taling dan pepet. Lele elek karo sepet. Gobios. Biar tidak bingung, perhatikan aksara intinya dulu. O ada go, ada bo, ada so. Yang lain nanti otomatis jadi sandangan. Gobios. Kita tulis aksara bakunya dulu misalnya. Nah ini terus bo, so. Go biar O dikasih taling tarung. Taling tarung. Go bios taling lagi. Terus pengkang biar O. Terus terakhir biar S-nya mati dikasih apa? Bener, di pangku. Go bios. Lajeng tratak dawa. Men R tadi ada cokro. Ini bunyinya tra. Terus to, tratak. Terus do, wo. Tembung salajengipun. Kata selanjutnya. Bunga. Biar U dikasih suku. Bunga. Nah, ini bentuk weknya. Bunga. Mateni H. Terus kata berikutnya adalah bayar 100. Bayar R, biar R di layar. Biar U 100 dikasih suku. 100. Yang terakhir di pangku. Nah, mekaten andharan saking kula kangge latihan salajengipun geladen garap mandiri coba tulisan nganggo aksara Jawa. Citra Subagyo, kesah adoh, ketar-ketir, grobak, ambruk, sedhela wae. Monggo saged digarap kangge latihan. Makaten saking kula kirang langkunge kathah lepate. Kurang lebihnya kula nyuwun pangapunten. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.